mulakno iku para sedulur tindak dawuhe gubernur maju terus pantang mundur masyarakat adil makmur. Amin. Ini kanggo gubernur dibantu Pak Bupati supaya adem ayem dan banyak rezeki. Ponorogo Bupati Pak Giri Adem ayem akeh rezeki. Amin. Kok pinter to gareng aku lali pisanan adem ayem golek rezeki ping pindho kok ya ngono teh ya. Ora apa-apa, penting kan yo i. Penting iya. Ya. Bupati dibantu Bapak Camat menyampaikan aspirasi masyarakat. Orangnya jujur dan merakyat. Ilang no barang sing maksiat. Tepuk tangan kagem Pak Camat. Pokoke tenan mendem ora nek. Enek. Dolanan wong wedok ora enek. Terus dolanan slot ora enek. Eneke gur siji. Apa? Aku kertu 5 karo Pak Juri. Ora. Pak Juri sing ndi Pak Juri? Pak Juri. Oh, kami tua ta? Alah. Aku ki biyen karo Pak Juri iki 41. Nek terus saiki kertu 5. Iki lagi viral Mas saiki aku karo Pak Juri iki. Apa virale? Klothuk.